Iya, Mbak Dina takon rene ae iki. Eh. Nganu apa ge? Ora apa-apa, Mbak. Konconono aku biasa desah-desah. Oh iya wis. Cuman mau ngopo ning omah? Sibuk aku asline. Piye-piye sibuk apa? Tapi kok ning kene? Biasa rebahan. Asemane jar aku sibuk apa? Duwe berita terhot iki. Terhot berita apa? Ngerti ora tangga kulon omahku iku ya? Iya apa oh? Mari tuku emas. Iya ta? Iya. Asemane. Piye? Gede-gede. Ayo, bisane opo kene mau? Ora, ora bisa apa. Alah aku krungu kene mau berita hot apa kene mau. Ora. Apa ra iki leng episode 8. Loh, ya wis tak ya ta. Yo wes lah. Ambesan yo. Lek urung delok episode 8. Yo ndang delok lah. Mosok kowe ra delok iki piye. Bisa apa arek? Stres paling. Wes lah. Malah bisa iki back to the topic. Tak omong yo. Kamu ki aja pati ngomong-ngomongne wong ngono kuwi. Aja pati ngosipi wong ngono kuwi. Durung tentu ki awake iki lebih apik teko wong kono mau. Apa meneh bari iki wis sapene Maulid Nabi. Wae lah awake iki meneladani sifat teladan Rasul. Mas. Ora malah kok ngosipi kok ngene iki. Mas, sampean mana pindah ndi, Mas? Ya Allah ya aku apa ning Rizki. Dilek duit atau gutuk kembang dok. Wis ora Mas ya. Pinter wes DR. Ya wong kene di badane kono. Wes terus ki mau kepiye? Kesane kepiye? Ya iku mau wis. Kita bae kalon ta. Gede. Lah. Rangen Rizki yo nang kene. Endi? Biasa nang kene. Lah. Dene Rizki takoni ae. Wis ngeroh iki. Ade, Rizki tang pundi? Aku romo ning sawah oleh. Piye? Nang Saben. Nggih pun Pakde. Monggo, mboten nuwun. Yo wis, yo wis. Yo. Alah. Piye yo. Corona ramari-mari, Covid diramari-mari. Saiki demo ning ndi. Yesus mumet. Wah. Kabeh. Mantap. Lah, lek ayo opo kare? Ngopo ya gini-gini? Dengaran yang sawah. Tak goleki ning kene wae tiba.
Oh, Terus. Lah, iki kita ane galau mikir apa? mikiri anu sarepe malit nabi tapi aja koyo ngene. Kalau ngene piye? Yaiku corona ra mari-mari demo ning ndi. Yang ngene kudu disabari ae, wis. Rasa jero-jero ngono ki. Sing demo ya ben demo. Nek malit nabi ki kudune ya ade kudu ngrayakne sebagai umat ya Kanjeng Nabi ki ade kudu ngrayakne. Mas yo tak mewah sing penting ngrayakne. Kok mewah wis. Duwe yo angel ya. Tapi kudu ngrayakne. Wis to, rasa dipikir jero-jero. Manut alure ae. Ya wis. Lah kowe rene iki ngono apa? Oh iya, aku apa njilid itu lah. Ngapain tuh kembang itu kok persiapan. Ini sok gak nganu ketumpalan. Bubuh. Lah. Ngene iku Wes. Wes. Syukur ya. Ya tak jilid ya. nah Bisa. Anu mulai saya ada urusan mau. ya kono dak tuku ndok kono. Ya iku maksudnya urusan. Ya wes. Anu apa DN? Ora anu apa-apa kancan aku tambah deh. Kisah-kisah lah biasa. Oh ya wis. Lah sampean meneh ngomong apa? Sibluk. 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 Sibluk.